dilebokno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Ndro. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Ramok sawang gitu. Amareti. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Lho, iki gandengane kok seje. J Sopo sira sowan ana ngarsaning ingsun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres Petuk kanca lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komeh. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula nyang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Nanya apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondro. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bukuku.
Daleme Pak Ogut. Beku mbahmu, bekucuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lak Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko Lah kok kene jenengan dadi. ngerti iki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi ta? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Romo aku ngene. tenang. Nah, nek karo aku? Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sungkem kula Aku malih kunjuk. izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewoh kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewoh lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi dibidak. Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celoko-celok. ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah, Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek serahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Pernikahan pernikahan? gak pengalaman. Serahan kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono loh. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutupno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok.
Ora ya maksudnya ya kanca Oh, pelek. kanca Maksudnya pelek. tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Sok napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Heeh. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutahe diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nyambut tentang Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek sono donga. Maksudnya Artine tujuane asli ku apa? Kobuta kuwi lho, Kobuta kuwi. Tujuane iki ya nek nganggo asli, iki ya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiadi. Kasiati. Kuwi ya donga. K. Siati. Niku terdiri di huruf Kasi dan Ati. Nek K. K itu yaitu Nek bacok ki engko lho, Met. K kuwi cukup oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora kok tok. nih. K. K. Siapa tadi mau? Kasiadi. Pak Kasiadi. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiadi. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk berpikiran teko positif. kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek Mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi sapa? Loh, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Mas aku ya SDM iki telur. sumber daya manusia. sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, dongak. donga, Lah, donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nah awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segoro. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serepnya. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya.
Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangi coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodone Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya kuwi lho. Metko Berarti nambalke rodo dunyo. Maksudnya iki ngene lho, Metko Met. Piye to, Bro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk kucluk. Kowe nyawang aku, aku nyawang Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Lapo nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kok diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komet Lah iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sing mosok penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono ya. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Peng pira sampean? Pindho. Nenan peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kudu eling Lho Mas mas kawin. Mas kawin kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cangi. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki ming siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyeting-nyeting. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana ta ini? Jam Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya.
Piye kok? Pamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok Pak Gutu piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Loh, warung konstruksi ya. Warung konstruksi. ayo piye? Ya iya Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawiryan. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari mepet-mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Nyang apa to kowe iki? Dalam Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Mas. Apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran sik iki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah tipil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Be Mbak ku Bekucuk. cuk bekucuk. be kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel.
Alah iya krasa ki aku. Wis sama tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los iki. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi di kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lha nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi anu. Nek kira isih jegok Boten boten gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas, tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada- raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok Sapa sing mah. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. lho? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Lajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ki piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Isa ora anak isa medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susuh. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Ani. Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurung dia to. Celuk-celuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani?
pedot matamu. Aku iki romae pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah. Bapak. Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran, Cok. Tak dudang. Rumah nganggo gelangsaran. Ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejaki dadi goblok gak? Tak yo gangsaran. Roma. Mana gangsarannya? Duh. Ini Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarip lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Su teko pasang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Duh, ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Enggak. Ning apa wani? Tekan ndi to iki kok. Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya piye? Ki Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Wah, Lari. cari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC biasa. Bahasa Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing apal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Senes seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa.
Istimewati limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokean guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokean guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Ning aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa nek. Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilah. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling kan. lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tenara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iku, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute iki. Loh Gusti. Nanda Sari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dan tak jelem. Tak kira-kira. Tapi sinembang kok kayak Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene.
Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi C karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya jogete apik. Wah, ya, ayo. Kene Mbak Prabowo diaturi munggah kene karo. Karo perkara. Yo. Kubuk Asmara. Trak tongkang. Kene Cahayu Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung karo tak komet karo tak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Prabowo ini wis munggah, komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabowo ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro kaya ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget Sik, dek. sik. versi C. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor ampun. kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot. Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong Apa? Iya. aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung tung. Ah, aja percaya, Met. Lah. Joget C, versi C. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras Kawiryan. Jauh Gubuk C. Asmara. Wah, rambutnya tuwa kok. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal coba aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. gubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya. Tanpa bantalatan kloso bot aboten kesamaan asmara. Bubuk kae
kok kebak cerita tenan. Waya wengi Nganti rakyat rino cadekan sajroning ati oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga larang Wow. ing kubur. Ayo. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Masih kesurupan. Wong delok. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Sik. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebak apa? Cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa Iki lho, Met, Met. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apal, Met. Katok Ya lho. apal, Kowe iki Met. aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempes piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi karo Ayo. Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal-pedal kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo, Met. tak tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lho, Met. Sini mong lho, Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti cahaya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak iso? Undur-undur. Lho, kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho, Met. Ekspresine Met. apik. Aja sini-sini Anak wong. trimo sampean Lebih. Orjen, orjene halumrah gamelan coba sampean sapa? Delok. Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Tunjukkan Iso. toh. Sapa ora? Lah aku ra iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison maneng diloro ati Ulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabowo ini. Ayo.
Aja nganti kalah. Ojo isin-isini tor. Maneng. Yo. Dhuwur lho. Las, kaya Prabori ini lho. Sik. Gurune Maneng. Cek Met, apa bugele apa Met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met ojo sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalih iso. Iso. Ulun pol. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagumu kok lagumu kok Lelaki tok beda sing bener. Iya toh, Pak. lagumu kok anu apa Pak? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Prabori ini kok Iya ya. lata-late Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Ha iki tuku jerek siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe kok ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng. Loh, dan Allah Akbar Allah. Cok malah Ya kok komik. malah dan adan itu kok ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Ojo sini. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. dagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngitekan nek ero cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Lho, jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, lek ape Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Setoro jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Setul barengan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Setul motor beling, sing kalah kaya maling. usah. Wis ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepe piye to? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho, Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Gini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Praborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet.
Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Lho piye Met? Kok ganti Met? Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-watake Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, asli. kan wis itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa Hancuk. Syukur. Tane yo. Lek ya metu. disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Met, piye Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Lho tak antem iki kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret-rene digorot-rot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober-bernya apa? Kowe iki Ayo Met. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Lho Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret mok leken glecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Kon iki apa? Lah bahasa Jawa Timuran nek nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak Seto aku ditekak piye to? di- Piye to Mas? Sampene omong sampe nak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Ini. Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho, Kok ngawur ora ngerti acarane Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Apa ini sapa? Takokno gede. lho, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasyakuran, carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho. Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Tembange. Dia. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu La. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Oh, Pak. katresnane lintang asmara Oh betul. gitu Oh, ya. iya.
Dadi iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Mbok sing Oh, ngapi lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deokut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Padedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintangan semoro. Tangan semoro. Oke. Rol sik ya, Le. Ral. Lalur mitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Ora 1,5 meter. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng Oh. digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Tadi. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa nih ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Dolan Lek adike njaluk pipis sih mbok ya ditatur. Ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku nguyu. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Umume wong ayo. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susandro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, mi Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Ya, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Ya. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, ampun. kowe dagelan banyol ya Mas ya. Aku nek karo ngono wis tak. Komet iki kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya, Adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. Ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Ambak. Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Mas, apa tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kasih. Mbak Yosi, terima kasih nggih, Mbak. Wah, kanca-kanca malih. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang kok ya. Dro, Dro, kowe teko kono. Dro. Wong delok sing omahe adoh. Dro. parane sisan. Dro. Roto lho. Sing omahe adoh dipapan kene ngono ya an omahe adoh. Kayak bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Omahe. Kabeh Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Beda. Sing kene
Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak dah, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tahun? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok Met muring-muring. nyapa? Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyawer kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwabe bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. betul sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Kowe Cak, Met. njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono Wis kaya. urung. Nggih. Oke, Prabarini. Siap. Menika tetebangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa Mbak Prabarini? Sing loro. Iya, ki. dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Ayo, Sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wangen nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Idea. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Prabarini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Lu gue tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Mau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Prabarini kali Victor, ya. Oh, biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Oh. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Iki apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Eh, aku kok iso. Wah. Iki lho gandengamu iki lho. Wis kadung di DP wong mak-mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dong. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suarane Parodi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja malah. belambiangan. piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya, Met, yo pancen ngepasne yo mlayu, Met yo. Iya. Oh, Aja parane kaya dhewe, ngono, Met. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Ora Apik ning kok. lanang Luwes. ya, Met yo. Apa? Ora ning lanang ya, Met yo. Ayo dia rasa jenggleng, sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora, Met? Ping pindho, Met. Met, piye, Met? Ping pindho. Ojo kalah, Met. Ojo kalah, Met. Ayo, Met. Ayo balik kono. Kowe piye karo eklek, Met?
Iya. Cukup. Nuswanto. Piye, Met? 3 met. Piye? Iya, ping pira? 3. Aja kalah, Met. Yo! Enyek. 16. Sing 16, ayo. Ora usah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo met. Aja kalah, Met. Munyer yo met. Ayo, Met, aja kalah, Met. Eh. Aja ngisirke bojone Aja kono, Met. sini-sini ki Sik lho. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta ki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal, ngono lho. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Balenono ta. Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang ki piye? Amar to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah, Met iku. Ya ampun, aku kayak ditemplai laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek gak Oh, mental deh. Sik milih sing dhek sing Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger, Met. Kene. Kaya iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. dhek kan salto. Heeh. Kuwi lah versine dhek. Heeh. Ayo. Aja kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara leran kidul alas angker. Mbok sing banter. Wong anu banter karo karan teko. Banterno sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dhek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampe niku. Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko ndintit. Halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat belambiangan aja takon Senang susah tanah indah. Taman Sari Nusantara. Belambangan, belambangan. Oke, Prabor ini tembangnya gerajakan mediator ke dia karo Elin Jawa Ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyu Wangi.
Victor bakal joget. Iki rondo tegake dadaran Banyuwangi kaya apa aku Mas. Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin.
Nah. Sikile gudit Pak Yaman ya. Ya manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan engko dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa gor. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menika Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika